Mbak dia. Beku Mbak. Ya Mbak, Mbak sapa Mbak? Tuku sabun Give loro. Ya. Apa meneh Mbak? Galon le minerale siji. Ya engko sampean njupuk ya. Terus odol sing ijo siji. Wes Mbak, totale pira? Totale 35.000. Kok akeh men ki lho, jajal ditang meneh. Mbak, rungokke. Iki 6.000. Iki 8.000. Lah, le mineral 22.000. Totale 35.000. Ya wes. Nyata kayak 20 sik ya. Lho. Kurangane sisuk. Kok 20.000 to, Mbak? Dek wingi jek urung lunas lho, kok wis sampean utang meneh iki. Alah, rasa pelit-pelit. Kok nek pelit dodolanmu rak payu lho. Utangmu to, Mbak, 345.500 setengah. Sampean jek nambahi meneh kok 15.000. Sampean arep bayar kapan? Wes ora iso. Alah to Mbak Diah, kok pelit men ki lho, ditangi 15.000 to ora entuk ki lho. 15.000 apa? Wong sampean nang kene lho ngeban wae 349.000, kok 15.000 tok. Ora iso. Sampean bayar sik. Mangko nek sampean wis kenceng, nambah utang meneh iso, ra apa-apa. Alah, ya wis, pelit. Ah, dasar.